Dik. Dalem Mas. Umpamane sliramu tak kek pilihan pilih kelas apa kasur, Dik? Aku milih Springbed, Mas. Alah. Dik Sri ora milih tenan. Milih sing tundase. Dalem. Dandung tak. Semangat. Perpatare. Elo hayu. Pilih kelas Mas. Apa pilih kasur? Pilih kowe wae Ayu. Ya, padha-padha bisa kanggo turune. Pilih ning ngisor apa pilih ibu dijak ning dhuwur. Kendang matur kaenteni wangsulane. Aku manut Dik kepiye penake isor dhuwur rasane padha wae alon jati antarake penake aja kesusu aku kalau sing suwe Manut sedelo apa suwe aja lali omahe ya manut alon-alon tak
Bose ngono kono. Tayuk napa seragenan? Mau duet. Arep nyanyi. Iya sih. Tapake. Iya sih.